sowan palit nakat Himalaya aduh nyai sumangga cali nyangga kena tuh nyai saya Rizky ben bajeke monggo pancen yang nggo sahabat loro ing warnane ngucap sahabat Tauhid lan sahabat Rasulullah wajib poso umroh lan wadon badane dadi sehat imane tambah tangguh wis puasa rukun Islam cangkem lima iku dadi wajib pira tinggal tinggalno sing guyub-guyub anak kunduk sing tansah mituhu ana dawuh mapa yung sampeyan nimbali anakmu aku sadurunge aku matur sing akeh-akeh kula nyuwun dhateng para pamirsa ingkang pareng rawuh dalu menika saya minta tepuk tangan untuk keluarga Pak Junedi dan Ibu Ririn tuwin keluarga agung Dana Mulya nggih bungah rasane ngati kunduk rumangsa bejo ora kaya bengi iki
saka senenge binasake nandur cikal atapas limar nandur gedang pupus cindhi ya Mak. Iya. Alhamdulillah. Sowan ana dukuh Krajan Kedung Salam Kecamatan Danamulya Kabupaten Malang. Lumadi kanthi Basuki ya ngger. Sowan ngersane sapa? Sowan para warga sing kepareng lenggah ana ing Kedung Salam. Khususe aku karo kowe sowan panjenenganing Bapak Junaidi lan Ibu Ririn. Oh iya. Iki gelar tasakuran kok, Nduk. Ngono ya. Iya. Bengi iki awake dhewe nderekke panjenenganing Bapak Junaidi sak keluarga safari Idul Fitri ya, Ngger. Iya, Yung, heeh. Silaturahmi kelawan panjenengane Bapak Junaidi munggahe panjenenganing Bapak Misdi selaku kepala desa, Bapak Nurmawan selaku camat, munggahe pepunden kula panjenenganipun Bapak Dr. Hans Haji Muhammad Sanusi MM tuwin para warga ing Krajan Kedung Salam. Iya, alhamdulillah, Nduk. Sowane awake dhewe bengi iki diberkahi hampir seluruh masyarakat nyambung talining paseduluran. Sapa ngerti ya, Mak, piyai kene dilalah isih keperanan kelawan budayane dhewe utamane wayang kulit. Wayangan kaya bengi iki ya Nduk nulak lekase panjenenganing Bapak Junaidi gelar tasakuran kanthi dana rasa bertema silaturahmi menggali ukhuwah yang bernuansa Islami. Halal bihalal utawa leburan ya Mak. Bener. Urut-urutane diawali saka liburan, para karyawan padha cuti banjur mudik. Nggih. Cuti libur utawa libur panjang mula diarani liburan. Ya, wis teka desa Wutah Darahe banjur resik-resik omah, ngelabur omah, nganyarke tembok, mula disebut laburan. Ya. Rampung laburan ngancik lebaran utawa dina deng adeking salat Id. Rampung salat Id banjur apura ing ngapura halal bihalal nglebur dosa sowan simbah-simbah lan sedulur uga wong tuwa. Iya. Kuwi diarani leburan merga nglebur dosa. Iya. Pungkasane sinebut luberan merga suguhane daharan luber nganti turah-turah. Nggih. Liburan, laburan, lebaran, leburan lan luberan kuwi tradisi ya, Yung. Iya. Meriahe, Nduk, kaya ngene. Eman-eman yen halal bihalal kuwi ora ditradisikan. Gelar tradisi halal bihalal kaya bengi iki hidangane khas lebaran ya kuwi kupat lontong lan legondo. Kupat aku ngakoni lepat mula nyuwun pangapura. Lontong alane wis kotong mura kari ngunduh kabecikane. Pungkasane legondo, legane wis padha-padha. Iya. Bapak Junaidi gelar tasakuran bernuansa Islami halal bihalal awit mestuti lekasi para wali kiai lan para santri. Bener. Piwulanging para wali ya kuwi sing gedhe kuwi nafsu, sing gampang kuwi janji, sing cekak kuwi wanci, sing cepak kuwi pati. Nggih. Sing ninggal tilas kuwi ikhlas, sing nyenengke kuwi apura ing ngapura, saling memaafkan utawa halal bihalal. Nggih, Yung. Sing gedhe kuwi nafsu, adane nafsu kuwi mau ditunggangi setan mula nuruti hardaning nafsu padha karo nuruti setan. Sing gampang kuwi janji. Janji sabar lan ora kesusu kuwi ra senggaan. Janji kuwi identik karo nadar utawa kaul utawa duwe sumpah, duwe kandha. Iya janji kuwi gampang, ning aja sok gampangke janji ya, Nduk. Nggih. Mula bengi iki aku karo kowe nderekke para keluarga Agung Dukuh Krajan Kedung Salam Danamulya nganake halal bihalal. Sakwise kaya mangkene kabeh wis padha apura ing ngapura, wis ora ana pingget ati siji lan sijine. Ngelingono kabeh kuwi tangga becik, kabeh kuwi sedulur. Isih tunggal basa, tunggal bangsa, tunggal negara. Iya, Yung, heeh.
Matur nuwun dene panjenenganing Bapa Junedi wis kepareng nimbali awake dhewe sak kanca ya, Mak. Iya. Malah ora mung kowe wae kok, Nduk. Kersane panjenenganing Pak Jun uga nimbali para kadang bintang tamu. Oh, ngono ya. Bintang tamu pelawak kakung ana siji. Terus tambahan waranggana iki pancen akeh banget. Oh iya. Bengi iki kowe nek arep bothok sinden kelakon, Nduk. Nggih. Lah piye waranggana kok cacahe pira kuwi 1 2 3 4 5 6 6 karo oh 7 karo 4. Lho piye 11. Wis 11 iya wedok kabeh. Nggih. Lah iya to. Ning aku ya anu tak jarak iki mau kok. Awake dhewe sowan para waranggana tak jumenengke kabeh. Karepe ben para pamirsa pirsa yen waranggana kuwi kabeh agemane ya ta wiwit kebayak sak jarike kuwi diasake anyar diparingi karo Pak Jun. Lho piye Ibu Waranggana ayo tepuk tangan kanggo Pak Jun. Nggih. Dadi sinden-sinden mangkat wis ora nggo apa-apa Nduk wong wis dicepaki ning kene kok. Nggih. Wis mung kari nggawa daster saka omah. Terus paitane iki ya apa coba? Nggih. Gelungan ya sing nemu. Nggih. Terus ageman ya paringane Pak Jun sak jarike. Iya. Diseragam kabeh. Wah, jan ketok le ayu-ayu kabeh. Nggih. Ya gen ayu wong ora tuku kok. Iya. Mula ayo iki gandeng ujupe lek-lekan tirakatan aku tak ngaturi kadang bintang tamu pelawak. Iki Mas Garing dikeroyok sinden 11 bakale. Nggih. Kari kuat ngayahi apa ora? Ya mung kari jamune no. Ha iya. Jamune we cindil sak mbokne kok. Nggih. Mulayo Mas Garing diaturi pinarak, aku njaluk tulung dipethuk nganggo mikat manuk larase pelok, terus iku dijaipongke, dikibarke dhisik. Iya. Ayo kene. Monggo Mas Garing, pinarak wonten mriki. Monggo kula dherekaken. Iya, Sok.
Alhamdulillah. Wis icip-icip beksane Mas Gareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Bayu. Tuku cireng ning Kutha Sala, Mas Gareng panjang yuswa. Ya amin, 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 amin. Nggih, tuku tebu cacahe 3. Mas Bayu, Apa? delok napasku. Lah wong napas ya isih penak ngono kok. Penak apa menggeh-menggeh kok. Menggah-menggah nu enten apa? Mas, hukum fisika. Enten apa dengan hukum fisika? Dengan udara yang dingin, oksigen tipis. Lah kok bukan pola kok ngene iki? Aku nyedot apa? Arep udarane dingin terus napa niku dipirsani piyai semono akeh saiki dadi anget timbul semangate. Niki sing marai menambah power kula nggih piyai sing mirsani dalu niki. Hebat sanget. Cobi Mas Gareng. Piyai sakmene kok madhep rene kabeh. Enek siji sing madhep rono kae. Oke nguyu. Iya. Ngomong. Wajan niki ngetokke bahwasanya tempat sini itu memang sing seneng budaya tasih kathah. Alhamdulillah. Yai mriki pancen minded dateng wayang kok Mas Gareng. Nggih kedah. Namung inggih anu Mas Gareng nyuwun duka, kula nyuwunaken menapa menika mamitaken dhateng Bapak ingkang danipun kula sowan menika rak nderekke pake to. Nggih, leres. Namung gandeng Bapak menika tasih dipun awat-awati dening dokter tidak boleh terlalu terforsir mila kepeksa kula ingkang sowan wonten mriki sekalian Mas Gareng mila nyuwun pangapunten. Tuwin kula nyuwun doanipun mugi Bapak kula tiyang sepuh kula Bapak Haji Anom Surata pinaringana sehat walafiat. Amin. Kegiatanipun Amin. saged nglipur para masyarakat wonten ing jagating pekeliran. Nggih, mugi budi sing mirsani mboten kuciwa toh Ki Anom Surata mboten saged rawuh ning pun diwakili anak loro niki. Dadi kula kali Mas Bayu nu putra kembaripun. Oh, malah aku lagi ngerti. Oh, ora ngerti sejarah kuwi. Mila Bapak riyen paring dawuh, anu Bayu kowe iki aja sia-sia karo Mas Gareng. Kae iki ari-arimu ngaten. Arep tak pendem kok joget. Oh, bae dadi Gareng. Dadi aku lahir gudres getih ngono ya. Wong iki wong jenenge mewakili Bapak. Nggih to, paling boten membuat suasana semakin meriah, semakin regeng gayeng. Wah, jan saestu Mas Gareng. Aku sawan ning kene geloku setengah mati. Kok gelo ten apa? Ora ning pantai ora turu kuwi. Pantai kene lak pantene pantai ora turu to. Ngliyep. Lah ya ngliyep kuwi ora turu, ngliyep terus. Wah, ora yen kono waduke iki watu gandul. Kuwi sing diliwati dhewe saka jalan raya kono ngliwati watu gandul. Apa watu gandul? Karang kates ki lho. Karang ki apa? Watu. Lah kates ki gandul. Walah. Kowe kurang nek cara Banyumas ngarani kates iki gandul. Nek piyai kene ya bingung. Makane sering piknik. Gen ngerti istilah-istilah liyane. Wong jenenge ditimbali panjenengane Pak Sando Junedi. Wah, komplit aku kok kali ngarani. Nggih. Wah, jan piyai kok ora lepas saka asmane utawa namanya. Sampeyan ngonceki asmane Pak Junedi. Nggih, kula sedina wau lak jagongan kalian Pak Sando Junedi. Heeh. Bareng ngoten, wah sesuai dengan namanya. Apa maksud dari nama Nun Sewu Sando Junedi? Sando Junedi. Persuku kata apa per huruf? Persuku kata, Mas. Oh nggih. San lu santai orangnya tidak terlalu formal. Nggih. Wonge santai, jagongi kula nggih santai mboten formal. Nggih. Terus doa selalu dipanjatkan setiap memulai sebuah pekerjaan. Amin. Terus jujur orangnya.
Leres. Terus nekat merantau ke Jakarta dengan modal tekad supaya menjadi orang yang bermanfaat. terakhir Dikenal sebagai dermawan. Alhamdulillah. Loh. Hebat. Yen mboten dermawan napa enten sinden niki saombyok niki. Ya 11 ngono lho. Seragam biru kabeh wah pamer. Durung kok anu Waranggana durung kerawitane kabeh diparingi jaket kabeh nganti tekan peniti karo sopir. Oh, ora hebat. Wis sesuk jakete seragam wis. Karo aku dorang lurui sesuk. Jaket ora hebat. Kowe rasa ngresula urung itu aku dhewe ya urung kok. Lah kenapa wis nganggo jaket kulit kok sampeyan ya. Iki ora mung kulit tok iki sak tetelane iki. Wong Pak Junedi iki wis pirsa. Iki sapa iki kepiye wis di nganu apa? Pak Junedi pendampingnya Bu Ririn. Apa arti dari Ririn? Ayo. Iki diterjemahke. Ha iya no. Ya aku wis ngerti nek golek mula tak dekoke. Sapa Ririn? Nggih, Bu Ririn. Ri iki riang hatinya menjadi istri dari Bapak Junedi. Nggih. Terus Rino wengi tansah ndampingi Pak Junedi. Wis jenenge sapa meneh kene? Jenenge sapa meneh tak terjemahke. Oke, gandeng sampean nantang saiki aku njaluk tulung dukuhe kerajaan. Ayo. Kerajaan. Kerajaan keranjingan utawa seneng nonton wayang penduduke. Ya. Ya bener, heeh. Terus Jan iki aneh, seneng nonton kok ora tau nanggap. Ya durung, gitu. Tahun iki dadi penonton, engko tahun ngarep dadi penanggap Allahumma. Amin. Ya didongake piyai kene sugih rejeki. Amin. Paringi sehat walafiat. Amin. Gitu panjang umur. Wis dukuhe wis apa meneh? Desane Kedung Salam. Ya. Ayo. Kedung Salam ku lak duwe kades to. Iki kadese mirsani ra iki? Mirsani no. Pak, ora ketang rokok sak pak lho, Pak. Tak gawe apik. Ngopo ta kok terus rokok barang. Oke, kaitannya dengan acara malam hari ini. Kedung Salam terkait dengan acara hari ini. Pripun Slentrehe? Keramaian malam hari ini yang mengadakan keluarga besar Bapak Junedi dan warga desa ini. Nggih. Terus dongane para warga muga-muga Bapak Junedi sak keluarga lan warga kene tansah pinaringan sehat walafiat kali seimbur beda godha rencana saha lelara. Amin. Terus saking Pak Junedi dipun gelar wayang kulit kanthi dalang Ki Bayu Aji. Terakhir lampahanipun bangun Pura Kencana kanthi bintang tamu gareng saking Semarang. Kok sida melu nek guri jenenge kok ketut. Wis kadung subuh-subuh tekan kene kok ora. Wes, lah ya wingi bar saka sumber mancing kula. Ora mulih bablas rene. Wah jan kok kaya ditata. Awake dhewe iki termasuk tamu nekat lho. Lah kok tamu nekat? Sing duwe omah ora ngerti ketamon wong sakmenake iki. Ana sing diguang rono. Wah, aku diguang ning daleme anu Bapak Mbah Kakung. Walah, upama aku dadi Pak Junedi tak guang segara Mas sampean. Aku mau ditari siput tapi kok ora teko-teko. Iya. Aku siput ki sing tak senengi ki kewan sing kelaran. Lah kok ngoten? Lho ana lho kewan laut ki sing kelaran ana lho. Apa? Kepiting. Oh iya. Dipithing ki lho. Iya, dipithing. Ana lho iwak sing ora tau ning ngarep, iwak laut. Nggih. Iwak kiper. Oh iya ning mburi terus. Ning mburi terus. Nggih. Iwak kiu ya ana. Iwak kok kiu 9. 9. Oh 9. Wong mburine engko. Ora urung tau mangan kok. Nggih. Kula niki ayo ujube halal bihalal. Nggih, Pak Kades. So warga mriki mugi-mugi dinten menika saling melebur dosanya satu sama lain. Nggih. Saya percaya dengan kepemimpinan Pak Kades malam hari ini
yang sudah rawuh mirsani bisa memimpin desa dan warga sini dengan baik dan benar. Leres. Mengkian pun temoto rukun wargane ampun lali Pak nanggap wayang. Amin. Galange sinten mawon ora masalah, sing penting dagelane kula, Pak. Nek jek urip, Nek cek tembung murah enak, tembung murah enak. Lah wong senengane kok ya. Lah Ya kene- tetep sehat. Mas Amin. Gareng tak dongake tetep sehat panjang umur. Amin. Ben wong sak donya ki mati sampeyan urip. Lho, kurang piye aku dadi kanca. Moh. Piye ta dongake panjang umur kok emoh. Oh, panjang umur sak donya mati sing urip aku dhewe enar tuku kopi ning ndi. Ya mengkale golek warung gawe dhewe kok. Oh, golek warung we. Mas Gareng, Nun, gandeng niki ujupe halal bihalal mengeti Idul Fitri. Kula tak ngaturke lelagon Idul Fitri ya, Mas. oh pun digarap. Insyaallah menika karya Ki Jungkung Darmoyo. Menika kadang dalang saking Boyolali. Oh, Mila yo diaturke Cok lelagon Idul Fitri mergo iki ujupe halal bihalal. Monggo tak jerekke yo. Buka saka saron. Ayo monggo tak jerekke yo. Monggo Cok. Yuk. Bareng. Monggo, pur. Cetok. Gandang-gandang terus kumandang, suara takbir terus kumawang, ambelah sepi ning wangi, tapi pondok mata lebaran nyoto. Idul Fitri hari kang suci, umat Islam suka gembira, hakikat padha salam-salaman, dadi semangat berdosa santi murid basuki. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Yo, takbir, ayo. Mas Dedi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Gandang-gandang terus kumandang, suara takbir terus kumawang, ambelah sepi ning wangi, dadi pondok mata lebaran nyoto. Idul Fitri hari kang suci, umat Islam suka gembira, hakikat padha salam-salaman, dadi semangat berdosa santi murid basuki. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Alhamdulillah sampun katur Mas Gareng. Nggih, kanthi halal bihalal lineburna sedaya kalepatan dedosa lahir lan batin. Leres. Nggih. Kabeh ki apa to sing digoleki? Ngaten. Yen ora apura ing ngapura. Leres. Ana pinggeting rasa antarane tangga siji lan sijine, Napa, Mas? aja dilestarekke ning kudu ndang diilangke. Cocok. Nggih Dadi, mboten. Napa-napa niku wong jenenge menungsa
yen isih urip mesti kedunungan salah lan dosa. Apes murka lali niku sandangane menungsa. Betul, betul. Mula kabeh niku becike tinimbang ngoreksi kekurangane wong liya luwih becik kita introspeksi diri, mawas diri ndandani awake dhewe karep saya becik. Leres Mas, leres. Nggih Mas Gareng. Tidak saling menyalahkan tapi saling memaafkan. Inggih. Awong ya anu napa niku piyai niku nek wis ngapura ki wis atine ya lega, ora ngregeti pikiran, ora marake penyakit. Boten ganjel teng ati. Betul. Nggih. Mas Gareng. Nun, Menika gandeng bintang tamu akeh banget. Ya mbaka siji diaturke. nggih ditanjake Mas. Ayo mesti no. Mumpung niki nggih suasanane sik suasana ngaten niki. Nggih. Nggih meniki malah pun nglumpuk kabeh. Alhamdulillah. Nggih. Sampun kepareng sowan sedayanipun. Nggih. Menika mbak-mbak waranggana yang sedang naik daun kabeh. Nggih, naik Nggih. daun bangsa ular keket dadi naik daun. Ya ora kok ya. Nggih, bakune nembe dipun tepang kalian para penonton. Leres. Nggih, Menika anu Mas Gareng aku tak nyuwun tulung sik. sinten Mas? Menika saking panjenenganing Bapak Junedi ngatur para warga kedung salam minal aidin wal faizin. Banyak salah kami sekeluarga mohon maaf yang sebesar-besarnya. Nggih. Menika ngersakaken lagon Podang Kuning dening Mbak Lintang Kairo. Wah. Iki bintang tamu sing adoh papane. Kok adoh papane piye? Adoh asale Kairo. Oh iya. Kairo Wis lintang saka Kairo sisan. Lho, kentip boy bocah iki. Nggih, heeh. Iki bocah kene. Mbak Lintang, ayo mriki Mbak Lintang Kairo monggo jumeneng nyedaki Mas Gareng kene Mataram Mas Anggit. Hai ah. Ora ngira. Bocah kaya pring ngene kok Sik kondange Pripun to? ngarane kaya pring iki maksude piye? Lah iki lho Nggih. bocah cilik jlirit Lah kula emang pawakane nggih ngeten iki lho Pak De. pawak. Oh, iya, iya, iya. Pawaan. Pawaan ki ora iso ninggal sekolah ire. Nggih. Sing penting nadyan cilik sehat ya, Nduk. Sehat Pak De, alhamdulillah. Sik. Dimene ditepung piyai kene jenengmu komplit sapa, Nduk? Nggih saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem para bapak ibu sedaya Masya Allah. Niki kula takjub sekali, penontonnya sangat banyak Pak De. Penontonnya uang kok banyak. Maksudnya niku Akeh banget ngono akeh lho. banget ngoten lho Pak De. Lagi ampun banyak. Lengge awet saking mriko wau sampun Iki ora mung saka desa kene, uga desa tetangga padha mirsani bahkan di luar kecamatan pun sami. Saka Blitar enek, saka Wah, Surabaya enek, nggih lengkap sangat nggih Mas. saka Jember Mas enek. Dalang. Dadi iki Iya. cucuk karo Pak Junedi ling gelar tontonan. Amin. Nggih, alhamdulillah. Nggih, Jenengmu ugi sapa jenengmu? kula Lintang Kairo. Komplite. Lintang Kairo. Tok Wis tok. Lintang Kairo wis komplit kuwi. Sakjane wonten lho Pak De. Apa? Dulu niku namanya Ubay Lintang Fatma Ruhari Nala Khairun. Panjang to Pak De? Wis kuwi wae Lintang Kairo wae. Lintang Kairo to? Sing dawa omong angel iratu kok. Lintang Kairo lintang ki lincah bocahe tanggapane rame. Nah, masa lho Pak De? Lho kowe iki karya Amin ngono lho. Amin, matur suwun. Ayo Mbak Lintang iki didongake leluhur ya kudu amin. Amin Kok nggih. sik tembungmu ra enak. Apa nek salah to? Didongake Leluhur. Leluhur ki wis podar e. Lah niku rak pikiran sampeyan sing kula karepke piyai sepuh sing luhur bebudene. Sesepuhe ngoten lho Pak Ya ya De, panjenengan. Pini sepuh ngono kok leluhur. Nggih. Wong kok senengane. Ora ya padha to Pak De? Ya Pinten? ora beda. Anu Lintang isih Nggih. sekolah, Nduk, sayang. Tasik kelas tunggal SMA samenika.
SMA pundi, Mbak Lintang? SMA 1 Puncu, Mas Dalang. SMA 1 Puncu. Nggih. Lah, dadi mau dipirsani Bapak Ibu gurune ben bangga, SMA ya ben bangga duwe murid yang berprestasi kaya Mbak Lintang kae. Amin, matur sembah nuwun. Tibake aku ya wis tuwa ya. Jebul biyen ki cek mentik-mentik saiki SMA ya wis ora apa-apa, sing penting sekolahe ditutuke, karier tetap berjalan tapi sekolah tetap ditempuh dengan baik dan benar. Iki ana pundutan lagu nggih Mbak Lintang saka Bapak Junedi. Nggih, saking Pak Jun ngersakaken podang kuning. Nggih. Ya dibawani sik kaya ngapa suarane. Bapak Jun nggih tasik lenggah. Ayo jelas ngaten. Ingkang pundi? Sugeng dalu Bapak Jun. Alhamdulillah panjenengan nih tasik pinarak lenggah. Ayo Pak Jun niku nek mirsani ringgit iki mesti tutuk lho. Tutuk nadyan mau esuk tangine ya didadak. Mergo ketamon iki juragrawa iki. Lah nggih to. Saiki isih tanggung jawabnya itu sangat besar sekali loh. Betul. Pak De. Iki apike dibawani apa, Duk? Pedang kuning. Nggih, dibawani ya gawane no, pedang kuning. Monggo, iya Mbak Lintang, monggo. Nadian wujud peksi. Suarane iso nggo kredit Honda. Kredit Honda iki piye to, Pak De? Tegese kowe nyanyi sak nyanyian ki iso nggo ngangsur kendaraan. Ya ampun, mboten Pak De. Tasih ajar sak menika Pak De. Ajar ya aja njaluk sangu. Kan wonten Ibu sesepuh Ibu Darsini nuwun sewu Ibu. Kae mbak-mbaknya semuanya. Pojok kae Presiden Purbakala. Ampun ngoten to Pak De. Nek ngenyek wong sak penake dhewe iki lho. Lah nggih lho. Piting Antropus, wong iki nek ngenyek aja sak penake dhewe. Aku ora enak. Oh, aku Ayo, kerpus banget. Ya, Dok. Diucapkan ugi Pak De. Kula dereng maaf-maafan kalih piantun pundi? Yai anu Yai Dono salam nggih Dono Mulya. Minal aidin wal faidin kagem Bapak Ibu sedaya nggih. Nggih. Kaya bacaan ya. Bacaan pripun? Nggih. Nek ora apa-apa njaluk ngapura luwih apik. Lah nggih to Pak De. Anu halus manis merak hati. Golek isi podang Ibu bunga ing atiku nyanding bisa dadi rampung bawa, yo buka celuk sak langgame. Monggo, Nduk. Monggo. Isa awi
Omake Gondomino. Andut hati. Yo kendangane tangan di omake. Bumi. Alhamdulillah. Wis diaturke. Matur nuwun nggih, Mbak Lintang. Matur nuwun, Nduk. Ya, matur nuwun. Ana angkrem meneh. Arek angkrem piye, Mas? Sampeyan upama duwe anak kaya Mbak Lintang ngono piye coba? Apa ora bombong atine? Membanggakan. Nggih. Ngatasi isi SMA kelas 1 wis suarane mapan, ayu tur yo jogete ngirama. Tapi lebih membanggakan lagi bahwa putra saka Mas Gareng kuwi dadi dokter kabeh. Alhamdulillah. Nggih ta? Kula pun crita kata-kata kalian Pak Jun. Nggih. Pangestunipun pemirsa wayang kulit pun loro dokter kabeh, bojone dokter kabeh. Sak omah doktere 4. Kula ajeng buka poliklinik. Poliklinik wis duwe ragat, wong ki urung duwe ragat poliklinik. Oh dadi nglumpukke klinik-klinik sik kuwi ya. Yo ngemis apa piye? Iya. Mboten tegese iki nyelengi. Sudah saya katakan anak-anak boleh jadi dokter, tapi garis bawahi. Nggih. Dahulukan sosial daripada komersial. Leres. Pun alhamdulillah. Nggih. Tangga teparu lara parani yen perlu tukokke obat. Nggih. Niki yoga-yoga niki. Piye? Niki yen lara gratis bahkan dapat bonus. Kriteriane bonus ki manut larane ya, Mas. Nggih, pokoke periksane kudu ning anakku lho. Bonusnya piye kuwi urut-urutane piye? Semakin parah semakin besar bonusnya. Upamane ana sing lara gatel, panu, kureng, bonuse sepeda gunung. Weh. Terus nek ana sing lara watuk, sesek ngono kuwi. Genjot ora kuat kendaraan roda loro metik. Wah. Terus nek ana sing lara jantung, kanker, paru-paru ngono kuwi. Saya parah kendaraan roda 4. Apa? Ambulan. Wes kari rumah sakit apa kuburan. Mula nek ora gelem ya kudu diudi kesehatane. Nah, segembira apapun mendapat hadiah kalau sakit ya tetap sedih.
sedih. Nggih, mula Ngoten, hati yang gembira kuwi adalah obat. Nggih, Nggih, atine disenengke, beban pikirane ora usah digawe abot. aku tahu dikandani anakku, Pak. Pripun? Yen bapak kepengin waras wiris, kejaba medis ning sing luwih penting Nggih. kuwi ati lan pikiran gembira. Nggih. Gembira ku ora mergo saka duit-duit tok. Nggih. Gembira ku bisa mencari hiburan yang murah meriah tanpa biaya. Contone nanggap bapake dhewe kok joget didelok anake. Yo Ora bayar. Ya ora ono to, Mas. Wong anake dokter kok nanggap bapake. Ya. Lah pengen gembira kok nanggap bapake ya. Gembira iki yo yen ragat sing Nggih. cucuk kaya Pak Junedi. Leres. Pak Junedi hari ini dan keluarga adalah orang-orang yang paling gembira karena orang yang paling gembira adalah orang yang bisa menggembirakan orang lain. Amin. Loh. Jane elok tenan. Lancar meng dengaren. Mbok aku mergo ya urung kei jaket kuwi lho. Aku wis dipeseni pokoke aku kowe arep bali kudu laporan beliau. Oh nggih, kae mau ning spray. Luwih anget timbang jaket. Jaketmu sak awake spray iso dienggo. Pak Junedi Bayu Sirik. Aku wis entuk kok. Oh. Mbak Prigel, ayo kene. Jebul kene Mbak Prigel. Ayo metaram. Terus. Yo. Jarwing. Jarwo. Angin tan bali Ulak apa setyane kelakon. ngono e. Sing sayo sing ukon alolo. Alhamdulillah. Iya. Kowe iki apa bar menek klopo kok jarikmu mawut ngene iki? Anu Pak De, rada luset menika lek numbasne Pak Junet menika kan jarik tulis dadine rada luset ngoten lho. Ya ngono ki lho resikone sinjane nganggone jarik cap-capan iki ngono kuwi. Kenyek jenengan iki. Kayak tulis pisan bingung. Lah nggih, makane terus piye Tak ngene iki? benak kene. Alah, wong wis ora usah golek kesempatan. Sampeyan ki modus ta sine. Sorry ya, saya tidak pernah menggoda wanita selain istri saya. Waduh. Karena saya ingin menjadi seorang pria yang sangat berharga. Karena yang memiliki saya hanya satu orang wanita, istri saya. Weh. Masya Allah, hebat patut tenan. dicontoh niki Om Bayu. Patut ditonyo. Dicontoh kok ditonyo. Patut dicontoh. Ayo. Mas Gara iki pancen dienggo percontohan. Nggih. Pak Junedi sok mulai dalange ampun iki to, Pak. Ngopo to? Omongane ra enak dicontoh, ditonyo. Mas Gareng, Dun, niki ugi salam hormat Saking- untuk Bapak Maijen Susilo, Panglima Divisi 2 Kostrad. nggih matur. Beliau nek nyang wayang gitu, utamane wisanggeni, wah luar biasa. Minded, Nggih, saestu. maniak minded utawa penggemar berat pagelaran wayang kulit khususnya sing metu wisanggeni. Mengke ora ketang sak cenglingan disuwun berkahe Dono Suwanten. Nggih, Pak Sus. Mengke kersane duet karo adikku Niken. Nggih. Iki tak mulai skop jenengmu sapa, Dok? Prigel apa? Prigel Pak De. Lah ya Prigel sapa panjange sapa? Prigel Pangayu Anzar Wening. Prigel kowe iki cah ndi, Dok? Kediri kula. Oh, ke awak. Loh. Kawak piye ta? Omamu lak ke awak to. Kawak piye maksudnya? Kediri. Kediri. Diri iki lak awak. Lah, Kediri niku kutha Kok Kediri, senengane kota gonta Kediri. ganti jeneng. Oh, diplesetke. Ya lah, ngono wae nesu. Mila ngeten Mas Gareng, Pak Jun menika ingin memberi perhatian kepada seniwati Jawa Timur. Betul. Alhamdulillah. Kita mula Mbak Prigel, Mbak Winong, Mbak Niken, Nduk Lintang
kabeh putra terbaik Jawa Timur sing wektu dina iki wis menginternasional ora mung nasional. Betul, Ora hebat. Nggih, diaturaken matur sembah nuwun kagem Apa-apa. Bobot Sunet Nggih. lan ugi Ibu Ririn ya Pak D Betul. yang sudah memberi occasion, sudah memberi kesempatan untuk pekerja seni kayak awake dhewe iki Betul. berekspresi. Masya Allah, alhamdulillah. Tidak hanya memberi kesempatan berekspresi, tapi juga belakang wae terus terang juga memberi rezeki pada seniman dan seniwati. Amin. Niki jenenge ora mung nguri-uri, ning nguripi karo ngurip-urip. Betul, betul. Nggih ta? Nggih. Mas Gareng. Nun. Mbak Prigel anu kersane anu jumeneng sik. Niki kula nyuwun Ibu Suning diharap Dono Suwanten. Oh. Menika saking Pak Junedi. Oh ngaten. Bu Nggih. Ibu Suning menika Ibu Suning. adik dari Pak Junet Om Bayu. Oh, Oke. ngaten. Ya. Nggih. Monggo Bu Suning menika dipun rencangi Mbak Prigel kali Mas Gareng. Monggo pinarak wonten pepanggungan Bu Suning. Monggo Bu Suning. Yo, mentaramke, Cok. Mentaramke, Cok. Ayo. Monggo Bu Suning. Timun sigaran Ayo bangun bareng-bareng. Niki Bu Suning sampun Anu, nun sewu, kepengin genake. Bu Suning dalemipun pundi, Bu? Lho, Mas, kok sampean pateni to, Mas? Miki babat. Nah, monggo, Bu. Asli kene Mas Gareng. Asli Wonosalam. Kedung Wonosalam. Salam. Kedung Salam. Nun sewu, kapernah menapa kalian Pak Jun? Putranipun Mas Dalem nika. Anu, nak dulur berarti. Nggih. Nak dulur, alhamdulillah. Ngasta menapa, Bu? Tani Pak Wisata. Tani. Pensiunan. Wah, sami kula nggih pensiunan. Pensiunan apa? Lek Ibu Suning menika kan pensiunan dosen. Lek sampeyan pensiunan apa Lah aku kira-kira? dosa apa wae gelem. Loh. dus Pokoke gembel kuwi kena. Oh ya, Kok- kok Nggih, Bu, badhe nyekar menapa? Bu Suning. Napa ajeng nyekar Mas Gareng? Ora nembang kalih Mas Gareng. Kowe seneng to yen tak tinggal? Anu Om Bayu nyon sewu. Bapak Junet menika kan juragan transportasi bisnis gitu. Alat berat ya Pak D ya. Alat berat wis Alhamdulillah. apa wae. Apa wae? Apa wae beliau lakukan. Awake dhewe engko lek mantuk siji-siji souvenire ya alat berat traktor. Ono, lah winginane niku kula tanggapan nggih cerak mriki niku teng juragan buah Om Bayu. Nggih. Niku souvenire ya buah. Oh, dadi manut karo sing nimbali. Nggih, leres. Sesuk Sesuk sampean jare arepe ning gone juragan Kijing. Sido ora wi? anu Infone ngono infone. anu kijinge iki khusus go wong wedok gonen dhewe wae. Mas Gareng kok nesu Aku apa tak kok? keri. Kok nesu Kok apa? nesunan? Dagelan ra leh nesunan. Ora nesu liyane ku buah kan transportasi kok kijing. Lah Lah kok rezekine wedi ngapa? Wedi karo kijing iki ngapa? Ora wedi keri. Loh, ora ya ora usah wedi kijing tekan omah digawe kursi. Yo, ya ora. Wes iki ora masuk akal. Ora masuk akal. Oh nyatane wong sing omahe pinggir kuburan kae iso dienggo memean, iso nggo kursi kijinge kuwi. Oh kreatif ya. Lah iya. Nggih. Bu Suning badhe nembang menapa, Bu?
Kalian Mbak Napa? Prigel lah monggo. Nggih, para napa, pembantu. Bu? Monggo. Anu biasanya Bu Suri niku tembange slendro Pak D. Oh, apa napa Nggih. lagune Napa? napa? Biasane- Napa lagu sing derek digawe? Monggo. Nggih, biasanya gluduk asmara niku lho. Gubuk kok bluduk. Sik kowe ayu-ayu kok rada pedhok ngono lho. Ora ngono Jo kaya ngono. Kubuk kok duduk. Kleru iki dibenerke to putune. Jenengan lho bulan iki. Kuwi lho nek kene iki lho. Ajeng nyanyi napa? Terserah pun. Ya kubuk kan mulai. Kubuk Nggih. aswajik. Asmara. Asmara. Ya, gubuk asmara. Niki mawi bawi mboten membayu. Bawa kok bawi. Ya ora, pancen rada sentet bocah iki. Ya wis. Yo, Bawa bawi. wis wae ora dianu ayo. Ya. Dibawani, monggo. Sing Ayo, ayo. bawa Yo. nduk prigel. Ya. Nyapa guyang-guyu nanggap dhewe guyu. Oh, Ya. seneni. Ya, Nduk. Ya. Malam Minggu. Lagu lawas ki malam minggu. Ayo pergi. Ora. Terus Wayangan ki dalang bayu. Mesam-mesem ke sesek nyokot debok gitu lho. Pur masamu bantengan kok nyokoti debok. Anu, ayo. Badan kedung salam. Badan kedung salam. Niki teng kedung salam to leres nggih, Bu? Ya, dung salam. Terus? Mengetiri yo pitri Bagya mulya tinebena ing Allahumma amin. Mugi-mugi ingkang sampun rawuh dalu menika tansah pinaringan kesehatan, Amin. lancar rezeki dan panjang umur ya Pak D. Amin. Amin. Nggih menika tembangipun Gubuk Asmara. Asmara. Monggo Bu Suning. Bukan celuk nggih, Bu. Monggo. Yuan luwiwat. Nah, ya. Lagu Yuan Li. Vokale tambahi Mas Medet.
kurang kecil Dereng. ya. Kira kedhi kuwe. Anu terusno Mas Pian. Nggih. Cak, yo. Monggo. Cak. Terima kasih. Mbak Nuwun, Wah, Ibu luar Sune. biasa. Mas Gareng. Matur nuwun nggih, Bu. Mugi-mugi sehat selalu nggih, Bu. Matur. Sehat terus, sehat Panjang terus. yuswanipun nggih, pangestunipun. Nggih, monggo. Nggih, Bu. Matur nuwun, Ah, matur nuwun. Bu ning ki ora adil. Nggih. Lah ngapa ta? Karo prigel cipika-cipiki karo aku ora cipika. Ngalah lah. Alah. Kowe arep ngopo? Sampeyan iki pantese didoni ae. Kok Oh. dicipan-cipiki kok kebagus men sampean iki? Aku arep takon. Nyapa? Kowe rong tau dinikah karo wong tuwa ya? Urung. Ya ciyak mentah-mentah. Apa sik mampu sampean? Eh, Apa sik mampu? ora. Ngono kok Matur ita nuwun, itu. makasih Dok Prigel. Nggih, matur nuwun Om Bayu. Ya, Sukses nggih, selalu nggih. nggih. Matur nuwun, ya. Amin. Matur nuwun ya, Nduk. Iki, aku tak njuk tulung adik wedok. Sapa? Dok Niken. Ayo kene, Dok. Dok Niken Salindri. Monggo. Kene Ken, monggo. Mentaram yuk. Tutup. Kawin kaya. Sumuke limon sikarane ayo bangun bareng bareng. Kayo sing rukun. Oh, ayo. Hey. Mas Gareng. Kowe iki ngopo? Arep diterak sepur. Kok iso diterak sepur piye? Saka kono ki alus bareng tekan aku muncul kowe. Kuwi trisik. Kuwi ya. Oh, kirek. Wah. Trisik nek cara penari ngono ki lho. Wong kok senengane. Ah, mula to sok meneh ki aja sok ngombe panas karo anyep bareng anyang-anyangen to kowe. Ngopo kok anyang-anyangan? Ngene iki. Kuwi benake jare Oh, ngono ya. benake jare. Aduh. Selamat malam, Dok, Mbak Niken. Selamat malam Kang Mas. Mas Sehat Bayu. ta? Alhamdulillah pangesune panjenengan pripun kabare panjenengan Kang Mas? Alhamdulillah sehat. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Salingan Tibos piye? padha-padha. Inggih Kang Mas, kula sing Dan tasik nem kathah Nggih. lupute ngapunten dereng saged teng Solo. ora apa-apa wong jenenge panjenengan jek sibuk ya kudu dirampungke gaweane. Injih. Bakune dijaga alhamdulillah. kesehatane nggih sayu. Inggih Kang Mas, ya Ah. ampun, pun dangu kula mboten kepanggih panjenengan. Wah, aku wis ngarep-arep kapan to ketemu karo Nduk Niken kuwi? Ah, Lah. lumantar Pak Jun kula karo sampean iso ketemu. Alhamdulillah. Lillah. Iyalah. Kula jane nggih kangen sangat kalih napa Mbah Hanom. Nggih, ning niki Nggih. simbah durung dereng kepareng lenggah. Sok Wah, ngap- muga-muga iso ketemu meneh. Wonje alhamdulillah nggih Nggih. mugi-mugi saged panjang yuswanipun Mbah Hanom nggih Mas. Amin. Kula najan Dongane. kangen eram karo panjenengan apa malih kalih Nanda Salindri niku kula jan Aduh. kangen banget Tek. Nada salihu, ayo. Aku lah mau lho Mas. Jan Pripun? niki mau kula bunga lho Mas. Sae Bungane Mas. apa? Bungane apa cah? Kula tas napa jenenge tas Lagi lenggah to? to, nggih to. Lah aduh ini apa? Wis alal bialan karo Bayu. Iki luweh tuwa. Sabar innallaha masobirin. Aku dudu sobirin, aku gareng. Wong iki gentenan. Gentenan piye? Mbah, ngeten lho Mbah. Kula niku kan piyantune kan nggih alus. Ah, Alus. Dadi jenengan niku ampun grayah-grayah ngeten niku namanya aku- tidak sopan. Oh iya no. Itu namanya penghinaan. lho aku gareng. Aku sebagai wong wedok gak oleh digrayah-grayah ngene Lho, iki. aku gareng. Sabar, sampean kudune ngenteni aku. Engko lek wis aku mari omong lagi sampean kok tak salimi. Ora terus sampean grayah-grayah ngene iki.
Aku sebagai wong wedok ora trimo Mbah mbok ngonone Ya Mbah. kowe ora trimo. Kudune ki awak dhewe ki saling memaaf-maafkan. Mulih. Ngapa kok nesu ki ngapa? Bojoku ora tau nyeneni lho, iki bocah iki trincil kaya lampor. Kuwi ora nyeneni kuwi ngelingke. Minal aizin wal faizin, Nah, mohon maaf ngono lahir toh. dan batin. Ah. Muga-muga sampean sing tuwek diparingi umur sing cekak. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah, umur sing panjang. Apa? Iki upama ora anakku no tak bacok tenan. Urusane ki apa? Ora wis tuwek umur cekak iki. Umur sing cepak panjang umur. Cetak panjang umur. Sampean ki sudah rungon berarti. Lah iya. Sepurane lho Mbah, ndek wingin jenengan apa nyebar undangan aku ora iso teko asine kuwi mau aku arep teko. Niki kan anake bibar napa? Putrane bar dadi manten. Nggih, dadi manten. Aja teko, Sepurane lho. aja kowe aja teko. Lah ngapa? Iki wae ora teko iki. Salahe kudune nek arep dadi manten arep mantu ki kudu ngabari kanca-kanca selone kapan manut karo kancane, ora sak karepe dhewe. Ya kan ya, ya kan ya. Tasik, tasik. Lah ora terus sak karepe dhewe. Kok Gawe sik, acara kok sak karepe Cara dhewe. ngendi? Lah aku kan Wong yo cara ngendi mantu kok manut tamu cara ngendi? lah ben tak tekani kok. Wes kowe ora teko ora masalah, sing penting nyumbang ngene. Ya, ya tak sumbang wis. Pokoke Surat. angger sampean cepak baskom tak sumbang. Ya Wis. sok wis. Sok lek sampean anu tak sumbang dekor wis. Kok sapa? Sampean. Kono baskom kowe dekor. Heeh. Sapa sing arep mori putih iki sapa? Ya aja nesu ta, aja nesu Aku ta. masaku kompakan. Aja Kono, nesu ta. kono kok nyambut dhewe. Wong tuwek nek nesu ngono ya aja ta. Ora, Aja digelani Cahayu. Nggih, Kang Cedak Mas. ana menatine rada anu. Nggih ayo Pak De didongakne dhisik. Iki acarane apa? Mbah. Alah, kena halal bihalal ya. Halal bihalal Nggih. apa Mas? Niki halal bihalal keluarga ageng Pak Jun kalian warga Kedung Salam. Kedung salam. Nggih. Kedung salam. Bapak sinten? Junedi. Pak Junedi. Bapak Junedi. Pak Sando. Iki bocah iki syaratane elek. Ayu-ayu senengane uthik-uthik kuping, uthik-uthik irung. Angger bar kuping terus irung, apa ora mambu weh. Lah jare sapa angger bar kuping irong? Lho, Lah lah bar kowe. kuping mesti lara. Malah saya Mikir malah saya nemen. wiwit cilik gilani cah yo. Ya ora to. Wah kok Biyen yo ngono kuwi. Cilikane lak ipel-ipel lemu ngono petuk aku. Ah, pandikaran. kok Ngono ngejak salaman aku ora bisa kok. Ning iki pancen yen ikan iki spesialis. Bocah apa? iki Dokter spesialis. Amin. maksudku kuwi punya kelebihan. Oh nggih. Nah, kelebihannya karena memang dari kecil dia sudah gula mentah bab lelagon apa wae. Nggih. Nggih. Mila aku nyuwun tulung karo adhiku Niken awit dinten menika penyuwunan saking Pak Junedi Mbak Niken berduet dengan Pak Panglima. Nggih. Pak Menika Panglima, Bapak Majen nggih, Susilo, monggo. Panglima Divisi 2 Kostrat. Pak Sus, Monggo Pak Sus, pinarak wonten pemanggungan Pak Sus. Mboten Monggo. ngirangi penghormatan monggo kersa Monggo. iki Tintingane Mas Sigit, ku tak golekno. Nah. Monggo mriki. Monggo pinarak Bapak. Sabang di barat, Merauke di timur, masuk wilayah Indonesia. Aman dan tentram, sejahtera damai, itulah masuk Indonesia. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Dirian barat, dirian barat, dirian barat, wilayahku. Dirian barat, 2 kali cok, lompake. Dirian barat wilayahku. Sabang di barat, Merauke di timur, masuk wilayah Indonesia. Aman dan
Irian sarat, Irian sarat, Irian sarat wilayahku. Irian sarat, Irian sarat, Irian sarat wilayah. Alhamdulillah. Mas Gareng. Wah, malah dipun dampingi Pak Jun. Oh, Pak Jun Mary, Pak Susilo nyanyi, beliau juga ikut mau Pak nyanyi. Jun nih yang mana? Ini beliau. Loh, karo sing Saya. nimbali kok ya. Pak Jun yang ini. Ya, ini panglimanya, Pak. Oh, ini panglimanya. Kleru. Astagfirullah, bener sing ndi? Kowe ya ora iso to? Pak Jun iki. Pak Jun iki. Iki Pak Sus. Oh, iki Pak Jun, iki Pak Jin, Jin dan Jun. Iya. Kuwi nek kuwi ora jin nek kuwi iblis. Aku Lah. wegane mlebu kendi lho. Niki berarti Pak Panglima. Nggih. Waduh, ora. hotote. Alah. Ngopo lho nikah iki kok senengane kok. Lah, Mas, kayak squishy lho. Kok malah kaya dolanan. Pak Sus, matur nuwun kersa ngramekaken panggung dalu menika. Ini bukan masalah matur, Pak. Ini media semua. Waduh, bahaya kita ini kan. Lho, mboten menapa? Lho, mboten. Kenapa, Pak? Anggotaku nonton semua soalnya ini kan. Loh, enggak masalah, Pak. Nanti kalau Bapak nyanyi keliru ada yang nyurai biar anggotanya yang maju. Ya ora to. Yang maju Mboten. ki ngopo Pak, maksude? niki dalam rangkanya itu dalam rangka halal bihalal. Kalau Nggih. ada apa-apa penuh dengan maaf karena masanya masih maaf memaafkan. Oh, belum. Anggota, tolong habis ditangkap bawa lari ini ya. Pak, jangan ditangkap. Saya akan moro sendiri. Apa marah sendiri? Moro sendiri bos Bosone moro sendiri. Pak Sus, Ya. nyuwun sewu Nggih. menawi pikantuk aslinipun pundi Pak Sus? Kulo iki campuran. Anak kabur kanginan Pak Disi, Pak. Kabur kanginan. Ya pindah-pindah. Aku SD 3 kali pindah loh Pak Garing. Wah, kreatif. Oh, kalah toh? Nggih. Ayo. Oh, ora lulus. Saya itu lho, kula tanget Perbatasan perbatasan di Jawa Timur, Jawa Tengah. Jawa Kayak- Timur. Lahir di daerah Desa Wotsugo, Kecamatan Jatirogo. Wah, Tuban. Tuban. Wong oh banter ora jamak kok ora ngerti. Lho mergo Jati ki akeh, Jati Srana, Jati Raga, Jati Pura, Tuban. Sameneika ngasta wonten ing tlatah Jawa Timur Panglima. Saudaranya Bang Dunedi. Saudaranya. Jogo masyarakat dan sekitarnya. Amin, amin. Sehingga amin. malam hari ini bisa duduk tertib, aman, nyaman karena kita semua sama di sini. Nggih, nggih. Ya, Kula- ya, tepuk tangan untuk Bang Jun ini malam hari ini. Terima kasih. Luar biasa hebat. Nuwun sewu lho Pak, Bapak minggah panggung satu pandangan saya tertuju. Apa? Bajunya, Pak. Arema. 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 Kacake ukurane sami kali kula nih, Pak. Iya. Ya ora iso kok gawe malah Tak oversize. gareng. Ya. Ini nggak sampai ke nasional kan, nggak sampai ke rumah kan. Mboten. Saya kalau keluar rumah macan. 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 Wah, tadi Pak Panglima kalau keluar rumah macan. Macan. Ya. Kalau pulang Pak. Meong. Oh, jebule padha aku. Itu gareng ini. Aku seneng gareng tadi setia. Nggih. Ya kan. Ini laki-laki setia betul kan. Oh, nggih. Nah, laki-laki yang paling takwa ini saya lihat ini. Nggih, takwanu napa Pak? Takut sama istri tua. Jane iki ngeloke aku apa pengakuan? Nek Yo. mboten Loh, kita tidak Denny takut. Ken ini saya kenal mulai dari kecil, sejak kecil terkenal. Betul. Pengagum saya salah satunya. Nggih. Sambil yo. fitness nge-gym itu lagunya Denny Ken yang lagu Ambyar itu. Oh, nggih. Nah, nggih, makanya nggih. Pak Jun tadi bilang, aku udah mau pulang tadi. Ojo, dulur nggak boleh mulai. Ada Niken Salindri. Nah. Bahkan nanti Pak Jun niki ngersakaken lagu yang belum dibuat. Maksudnya piye? Ora sak-sake lho. Ora ya ora nyanyi wong urung digawe kok. Pak Dalang, Pak Nggih, Jun Pak jawab. Dalang, Jawab. ini nggak adil. Lah pripun? Yang lucu saya, yang minta bayar malah dia. Kan ini. Mboten namung nyuwun Pak. jaket tok Mas Gareng. Pak, dalu niki kula mboten njaluk bayar. Wah, lah kok perwira? Loh, wis lunas kok. Oh. Jangan khawatir, lunas. Nun, Nah, lunas. dari Pak Jun kan lunas. Nggih. Besok ke tempat saya ke kantor ngadep ya. Matur nuwun. Wis jenah tekan kono lunas wis ra iso mulih. Enggak, dibawa propos Pak Dalang, ada Oh, propos. Mbak propos nggih, saya setuju. Amun, paling arep digo ajar titis. Nggih. Mboten, mboten. Monggo, Nggih, anu Lagunya napa napa, Pak? lagunipun menapa Lagunipun Pak menapa? Sus? Saya terserah Pak Jun nih. Pak Jun lagunya apa lu?
Napa remenanipun? Ken apa? Ya Ken? lagu ambiar bisa ya Mbak Nikan Nggih, nggih. saged. Biasanya ada teksnya, ini enggak ada teksnya tadi. Pak, Oh, sik nari ambiar. Saya dengan Malang ini Apa suasananya enak. Cuacanya sejuk ya kan. Banyulangit Hujan. ya, Banyulangit. Nah, monggo Oke. monggo. Penyu langit. Nggih. Apal tuh Mbak Nikan? Nggih, hafal, Pak. Ah, Mbak Nikan yang nyanyi, saya nggak bisa nyanyi. Saya lebih suka kayak Pak Gareng tadi joget aja ya kan. Amin. Nah, Lah mungkin masalah sawere pripun, Pak? itu urusannya belakang nanti, tenang aja. Nggih. Ora Mas aku itu ki ya? gur genahne tok iki anu kongkonane Mas Bayu, Mas. Ken. Apa? Oh, mboten to, Mas. Aku ora ngono, aku mung WA. Ora ngono. Pokok senengane kok nyandut-nyandut daging waras. Cakot-cakotan syukur. Ya wis, Iya. gak ada syukur ya wis, ngalih ora rasa melu kene. Ayo. Aku supporter. Ukurannya apa ini jaketnya nih Pak? Apa Pak? Jaket ukurannya apa? Oh kalau saya diberi ukuran apa saja saya terima Pak. Ya, ini 7 yang- meter, Pak, 7 meter Oh. jakete. Mori meneh. Ora kulit 7 meter ki lho, iso nggo kemul. Wah sirik gue itu. Oke, nek lagu ambiar ini lagu. Banyulangit nggih. Oh Banyu Banyu Langit. Langit. Ayo coba digarap gamelan Banyulangit. Banyu Langit. Heeh, monggo. Anu patete slendro Ah, sama oke. nggih ta. Nggih, ayo jajal, Cok. Ya, Cok, disiapke. Monggo. Yo. Cocok. Banyu langit sing ngono dhuwur kayangan. Saksi bisu kelingan mendunge udan. Talasno atine wong sing kasmaran. Satya janji seprene tansah kelingan. Ademe Gunung Merapi purba Melu krungu suaramu ngomongke apa Ademe Gunung Merapi purba Sing Langgar Wonosari Yogyakarta. Abdi Solo musik janjine lengan suwe-suwe tapi suamungane ranganti sore janjine lengan ranganti suwe-suwe nanti kapan tak enteni satekane Undang krimis talasono tabing Sering dodo petra garing anggap janji Orang kesini gadu mes nanti Nanti kapan aku orang bakal lali Ademe Gunung Merapi purba Melu krungu suaramu ngomongke apa Ademe Gunung Merapi purba Sing Langgar Wonosari Yogyakarta janjine suwe-suwe pamit esuk lungane nganti sore
Saka dhuwur. Ayo Pak Jun. Ayo Mas Nandang. Dikasih entok-entoknya Mas Nandang. Ora langit yo angin rindu ati. Ngelingake Sliramu sing tak tresnani. Pengen nangis ngetoke karo Suwera weruh senajan mongan angin ngalam ning dadaku tambah ana rasa kangen ning atiku ngalam ning aku beragam kesiram udan ing jauh yo banyu langit sing ana dhuwur kayangan watu gede kelingan ngungi udan tasono atine wong sing asmara setya janji seprene tansah kelingan adepe gunung rapi pura melu paramu ngomong ke omong adepe gunung rapi pura sing ning langgan Lorosari Yogyakarta janjine lungane rangi suwe-suwe pamit esuk lungane nganti sore janjine lungane nganti semene suwene nganti kapan tak enteni satekane. Terima kasih. Tepuk tangan Terima untuk kasih. Pak Panglima, Bapak Ibu, kalian Pak Jun. Matur. Alhamdulillah. Matur satu kebanggaan panggung wayang kulit dipun rawuhi seorang Iya. panglima. Amin. Mas Iya. Mbak Gareng, Dawuh, satu pertanyaan. Kenapa? Bedanya orang tua sama anak muda itu apa? kalau orang tua tuh sudah lanjut usia. Kalau anak muda ya Bukan. Saya lihat tadi kalau anak muda, aku masuk tadi baunya minyak wangi. betul. Ini jenengan kok minyak tawon, minyak kerik semua ini. Aduh. Itu ada jataron, ada Oh gitu. kambu, ada Jangan tersinggung, jangan tersinggung. Dan Kita bersama rakyat TNI kuat, betul? iya betul. Betul. Terima Saya kasih prajurit semuanya, prajurit yang sama-sama dengan Tepuk tangan rakyat. untuk Terima kasih TNI semuanya yang ya. sudah Malam membaur hari dengan ini rakyat. rukun Matur. duduk guyup, alhamdulillah. maturun, maturun. Disinilah salah satu contoh di Kabupaten Malang, kecamatan ini merupakan kecamatan yang guyup dan rukun. Ada Amin. TNI, Polri, termasuk Amin. ormas yang lainnya bersama-sama. Mari Amin. kita jaga budaya kita ini, budaya yang sangat baik. Wayang kulit ini milik kita. Jangan sampai malah diambil negara lain. Ayo Beres. kita sama-sama. Pak Jun, Betul. doakan pengusaha di Malang itu hanya Pak Jun saja. Ada Pak Jun yang lain. Tadi saya ngobrol Pak Dalang, Nggih. doakan kalau bagus kenapa di divisi nggak kita tanggap. Kan gitu, nggih. Ah, Mohon doanya nanti ya, insya Amin, Allah. amin, ya. amin. Kita juga terima kasih. Pak, Tapi Pak Gareng jangan ikut, ya kan? Oh, nggih, setuju. Nah, muka-muka udan terus. Ngopo to kedungane? Ya aku ra katut tok. propose tetap ya. Iya. Siap. Oh, siapa? Maksudnya kasih baju loreng biar gagah kan. Oh, baju lo, Probos, baju loreng. Ya kasih baju gareng. Loreng kok Oh, gareng. gareng to. Ya, terima kasih Bapak, mohon maaf Nggih, ya, matur ngapunten nuwun, nggih, matur matur nuwun, nuwun. matur nuwun. Matur Terima nuwun. kasih, terima kasih. Maturun. Monggo lega malih Ya, mentaram, makasih. mentaram, turun. Jarweng jarwa. Jarweng matur. Terima kasih. Wah, gareng itu.
Alhamdulillah. Oh, Jan. orang yang selalu teraniaya akan banyak rezekinya. Alah. Amin. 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 Wah, jan wis diratani kabeh. Ibu-ibu alhamdulillah. Kosek. Apa? Sampean ndeleh dhuwit ning kono gampang ilang. Kok iso? Sing pengen resepe bener gampang ilang. Heeh. Iki mau aku wis diwenehi lho. Piye? Resepe sampean- duit sampean- ben ra gampang ilang. Sampean ngerti ora? Duwite tak deleh ning endi? Ora ngerti iki. Lah iki ning kene. Iki resep ben duit ora gampang ilang lho. Arep dimaling ya masuk maling arep ogok-ogok ya ora. Ora duwe. Iki ora nanggok blas e. Lah iya. Kayak di Oh, gini. Ngapa kok malah kiri-kiri ki ngapa? Keri kena udel. Kena udel. Wah, duwite iki dawane iki sepiro rek. Wis ngate kaya ngono iki lho. Keri ya kayak. Oh, Iki nikan. bae iki wis tuwa iso keri bae. Oh, iso. Iya. Aku tergantung musuhnya. Alah. Nikan iki suwe saya pinter iki aku. Ayo. Kowe kelas piro to, Dok, sayang? Kelas Saiki. 1 SMA, Pak De. Bayangke kelas 1 SMA sudah melalang buana. Amin. Lah ngene iki lek ora mergo pangestune panjenengan ya aku ora iso dadi kaya ngene iki. Panjen aku mandi-mandine wong. Iya. Ya soalnya mendekati Tuhan. Kudune seneng lho. Berarti wong agamane kuat. Agamane kuat. Kaya wayang. Wayang ki lek makin cedhek karo dalange iki berarti watake iki apik. Ora karepmu ora ngono cedhak karo Tuhan wis mati ngono ta kowe? Ora, sampean kan wis haji. Heeh. Lah kan dongane sampean kan mesti mandi. Ah, Kan iya. sampean wis di rumahnya Allah. Amin. Ya panjen aku mandi-mandi. Lah, Ngono lho. aja beransumsi. Aja Yo. nesu. Sik iki aku takon wis kelas 1 SMA. 1 SMA. Yo Nggih. berarti padha karo si Lintang. Lintang Kairo. Heeh. Anu, iki terus terang iki karo wong tua kudu terus terang ya. Nggih. Wis di pacar kudu. Urung ya, Pak. Urung. Apa ora imane man mbok gurke? Apane? Atimu kuwi lho. Oh. Masa remaja ikutilah masamu supaya tidak terasa hampa. Kalau saya tidak seperti itu. Di masa muda zaman sekarang, saya tuh berlomba-lomba mencari uang biar masa tuanya itu tidak kayak sampean. Ngapa? Masa tua itu harusnya menikmati hidup. Lah sampean sik nggak kerja. Justru saya kerja menikmati hidup. Kayak Kok iso? tidak hanya mencari materi tapi juga mencari kesemenangan hati. Oh, golek senenge ati. Berarti ora dibayar ora apa-apa. Lah sampean ning kene jek Yo jaluk yen ora bayaran. dibayar lah atine ora seneng. Lho kan golek senenge ati. Iya lah senenge Dan ati. berarti sampean lek gorek materi. Berarti kan sampean dudu wong seni. Loh. Lek jenenge wong seni kuwi arep ora dibayar ora apa-apa ya, Mas. Aku yang seni ora ning kene ning mburi ku ana kamar mandi. Seni kuwi nguyuh nek kuwi seni nguyuh. Wah kok malah warna-warna. Kowe apa? Tak goleke. Apa? Tak goleke calanang ku iso dadi pacarmu. Ndi, ganteng apa ora? Modale gur nyawa tok sing ngendang jaipon. Iya. Lah yoga. Oh, Lah kayak gagah. malah kayak dadi mokondo. Mbak ini kan berarti kancani Mbak Winong. Mbak kene Mbak Winong. Kene Iya, Wah, Mbak kowe Winong. Kene Mbak iki. Winong. Ayo. Sampe iki favoritku mung nonong kae tok. Kene Mbak Winong. Kene, Nang. Ayo. Sik ning laras pelok terus bae. Sepote tunuk gleng wis ya, Mas. Apik men kuwi. Tuh. Apik men sepatu kok. Tunuk gleng ngono ya, ya. Mending ngono ya. Ya, Oke, ya, engko ya, ditambah ya. bareng ya. Ayo. Ciralu tunuk. Wis, ayo Mbak. Kok sik kowe wong tuwek-tuwek kok iso manut karo iki bocah lho. Kan iki kan. Dalam, Coba sepatu mau ganti jogeti Mas Garing jogete piye mau. Enggak, coba. Ayo. Ayo Mas Garing coba. Ayo, Pak. Ayo, Gimana? Pak. Gimana? Dah baleni. Ayo kan. Tunuk gleng. Mas Garing. Tunuk gleng. Eh. Tunuk gleng. Iya. Tunuk gleng. Oke, ngerti. Tunuk gleng. Wes. Tunuk gleng. Wes. Tunuk Iki gleng. tak jogeti. Kowe ngerti jogetan apa iki? Apa? Ngetus. Wah. Gen. Mbak Winong di Mbak Winong rene. Semara ini kan iki lho. Ora ini lho sepot kok tunuk gelingi lagi iki lho. Apa Apik, sepet Pak. Ya kene. Waduh jan. bocah saiki iki lho ayu-ayu aku biyen kok kesusu lahir ngopo.
Apa balik neh? Balik lah, sing tak alboni wis ora ono. Loh, ning sampean ki ora ngerti, malah bocah seusia segini itu, di usia segini itu malah selerane itu yang lebih tinggi. Biasanya luwih tua. Ah iya. Aku ki jane ki seneng lho karo wong-wong sing wis tua-tua kaya di umur 50 ke atas. Lah mbok karo mangun gon kuwi. Kok sebabnya apa kok seneng karo piye sepuh sing umure 50 munggah? Neng kudu anu Mas, nggih rada sugih Mas. Lera sugih ya golek ya apa. Oh ya, apa prinsip. Ya kan, dadi ngenteni Ora, dina. kowe iki jare iki penyanyi apa wereng. Golek wong tua ndang mati warisane iku mbok apa ngono. Wah. Neng sampean ki pantes dadi walit. Dadi walit wae, dadi walit. Walet, Walit. walet Sing apa? film-film zaman saiki sing lagi viral kuwi lho. Aku ora nonton film kura kowe. Ya, sampean tok maneh ki dadi walit, terus aku iki bojone sampean ki bojone sampean. Terus Ngono lho. aku kudu piye? Terus walit nak niken boleh, ngono ndang. Walit neni kan boleh. Tak nak lah sosis walit layu. Sakit. Omong apa to jane Loh, kuwi film zaman saiki viral lho. Lah jaman saiki aku tonton aku ra kuwi kok. Napa? XX. Wis ora acet. Kene saiki Mas Garing ing tengah. Apa? Tak dapuk dadi anu. Lah. Astagfirullah. Nah, kuwi Bocah iki polahe iki. yo kok sik ojo lagi semangat iki ngono kuwi. Oh iya. Yo larase pelok sampean manggandrung bawa nyidam sari gandrung winong karo gandrung niken. Iya. Ayo kuat ora. Boyok. Oke, ini Ayo. tugas saya laksanakan karena saya juga seorang TNI. Setiap tugas harus dilaksanakan dengan Apa baik dan TNI? tenan po. Apa Tani. TNI apa? Yo tiru-tiru Pak Susu. Wis rasa ngaku-ngaku ya. Ya pokoknya tugas saya laksanakan. Ayo coba niken sik, ayo. Sing magandrung niken sik. Duh wong ayu. Nah, kaya apa? Iye, men nggo anu rabuk nyawa. Masamu tebu piye? Duh, wong ayu. Ih, pengen Pak, pengen. Sapa sing pengen? Kae sing nonton kae ngelek itu tutupi sarung ngene. Iya. Pepujane ngati. Tegur ra kuat. Wis lunga. Go. Ana wong tua roman malah tinggal nguyuh. Saidan. Kono Ken, terno Ken. Aja ngawur e. Yo. Kaya ngene. Wong nandang Kae ana rembulan Kang Mas. di Rembulane ketutupan terop Kang Mas. apa iya apa? Sing ketok drijimu tok. Wong ora ono rembulan kok. Lah sing kene iki nyekel mik kok, isane tangan kene. Isi. Apa mung awakku dhewe. Gini. Genti winong. Genti win. Kuwi lho. Jangan Oh, dicuekin mendadak, ya. jangan mendadak Mas niki anu wis tuwek latah yayine. Jangan mendadak ibune apa? Hah? Jangan mendadak iki apa? Jangan mendadak iki. Jangan ujuk-ujuk. Sik to Pak Dik, kula ajeng tanglet. Apa? Niki wau kan niki sedhuwur kan diseragami to. Niki jenengan nggih diparingi seragam. Apa iso penjahit gawe kaya iki? Khususon. Iki jahitan khusus. Iki wis tak iseni lho iki. Berarti jenengan bangga mboten diparingi. Loh. Bangga no. Aku mentahan no. Malah. Ayo Mas Gareng, ya. Do dewa Jawa takut. Winong. Dalam. Tangane gandengen kuwi digandeng Mas Gareng digandeng. Jak mlaku sayu. Wah, jan putune ngenterke mbae ning puskesmas ya ngono kuwi. Dadi ben digolekke tombo, ayo. Padune Meri. Aku demek kowe ngrangkul kowe Meri. Ya iki resikone
batine dagelan ya iki. Apa? Nadyan anak buah iso demeki wong ayu timbangane bos kok ngelas-ngelus debok apa. Ora pengen besok tuku dhewe. Ayo. Kok sik apa diecerke to? Tembunge kok tuku dhewe. Ya. Kaya Nenoe welason nomring wa mami. Gegere winong lek ning kene ketok gawedi. nikah yo. Gegermu dhewe rene yo tak tutuhi gegermu dhewe. Tak tutuhi gegermu dhewe. Bojo nom bojo tuwa ora pareng padu. Ajare njaluk adik. Alah. Tak nak, Hah? tak nak. Ya dinak. Sosis walit dah layu. Kulit walit dah kisut. Ya nanti dicangkok lah. Apa to jane iki basa apa to? Yo, ganti nikah. Udah layu. Wis mbok tus karo. Teguh udah layu. Yo. Ganti, kadrung nikah ganti. Yen cedak tansah. Apalane ditukui? Nanti. Pindung mimilan Besok kapan? Besok kapan katekan? Aku sesuai soalmu to kowe, Nduk. Oh, ngono to. Bodimu lho jan kaya bemper kuwi. Iki aku wis berusaha diet lho. Berusaha diet. Iya. Besok kapan katekan? Cet. Kaya kendaraan nyalip ya. Lan wong ayu. Ganti winong. Winong rene kowe. Jenenge gandrung ya diparani kok aku sing kon moro. Aku wong wedok kudu moro aku. Dari wong lanang wis tuwek ra gelem rekoso. Tadi nang winong. Dalam. Ibaratno kaya kowe goleki batange lho, kowe sing goleki. Lah niku cocok. Oh, kira Wis entekno dhewe. Ampun ngambek to, Om. aja nesu. Umpama sira nakoda tanpa prau. Ayo nganggo laras to kok terus. Jangan ngambek. Kok terus nesu ngopo nganggo laras to? Dene aku ket mau dinyek terus kok. Boten. Jangan mungkin lek sugetan ngoten pendek lho. Pendek meneh. Kowe Iya. tenang lho. Aku wis suwe ora tau mangan cah wedok lho. Umpama Larase sira pendek. nakoda Nano. tanpa prau sat-sat sarah ing Jolodri Nyik nyam nyak nyik. nyam-nyam Lah nyapa melo subing barang iki. aku ki latah kok Walah. nyidam saria Tibane cucur babuk. cucur Walah. Kok latah men to ya? marah Bukan seluk memanik saka Mbak Winong sik, iku gentenan karo Mbak Niken. Monggo. Ya Mbak Winong, memanik. Monggo ayo. Mengsli rambut kang dadi mani ing kalbu pindarat katon malelan mengkira saeling senadyan aku berasa tansah sumandhe Lagi aku mung tansah
aku banget tansah nganteni tanpa kata ngidam enteng sing terasna karena setuhu dan kita alinting hatiku yang angsahan mandang Oh. Aku kan nandang brontok lilano ragam ring sliramu kaya mimpi tuna Tantihan ning kisah samudra dalam denging asmara hamba yang prasetyo kancahan tepeng tresno sinaksanku wong nggaret mendung ati Yup. kadang bayang yen tak kembang Yo. Yo. Hor. Krimping pane prajurit kuda terus nggemprang lumayan lucu balakan suara campur amile kumandan tarikso Malik Slendro. Krimping pane prajurit kuda terus nggemprang lumayan lucu balakan suara campur amile kumandan tarikso kancan kamanikan akhirat kota denawa Terima kasih. Matur nuwun. Kowe ngapa? Piye, piye Mas Gareng ngomong? Ketarik makasih itu tuh mas Eh? lah kadung aku nyangkling iki ya Ayo, ayo, terang, ayo. Winong lho winong Ayo, Nong. Ayo,
Piye napa kuwi? Celeng. Kuwi nong? Jaran. Jaran. Mas Gareng iki kirek. Kuwale. Ngapa? Piye? Ngapa? Putra dalem dicokot kire. Beda dicokot gere, tak petek. Terus Lah mosok kene celeng kene jaran wis gon jatil kire. ora apa-apa, sing penting iki tali asih. Mbak Niken entuk tali asih 100.000, Winong 100 ini iki. Nah. Ini Mbak Winong. Matur nuwun Mas Bayu. Terima kasih Mas Bayu. Terima kasih. Sehat selalu panjang umurnya Mas Amin. Bayu. Amin. Semoga tambah berkah ya Mas Bayu. Amin. Bahagia selalu Mas Bayu. Nggih, nggih. Aku di Ngapa? tali asih. Lah ngapa kok iso njaluk tali asih? Anu Mas, tali kotang mawon. Tali kota sing duwe Surabaya. Apa tali dadunge kok kedat. Aku Ayo joget sik no. Kae mau wis ditebusi joget celeng karo jaran. Wong ora nek kringete. Lah aku karo Winong lo kringeten. Adus keringet iki lho. Bayu yen karo wedokan lomo. Kok kok senengane nesu. Karo aku pahit. Wis ora usah nesu. Engko gara-gara tak tambani. Oke, lha Mbak iki Niken karo Mbak Winong gen leren sik. Langsung. Ketemu ning Patet Songo. Nggih, Mas. Heeh, bangune padha kecekele tak derekke. Taklar kang samya seba Bendara bingkang samudra Kadya panjerahing puspita